lamun weruh sliramu. Batin iki ananging tansah rengu, rasa tresno kang tak andhem, sarwa mikir ati tan bisa jenjem, kaya rapi songcati saben mance tansah anggodo ati, nanging aku wedi bloko pungkasane temahan loro tresno. Nadyan nedo yen kadulung, nanging caket sajroning hatiku, nggonku nandang tresno iki wis kinodrat sadermi nglampahi. Kula sawah sapa ngendut datane atiku wis kepelu, saibo bungah rasaku lamun bisa cecaketan sliramu. Yeah.
Wayahmu di Don sewu para rawuh Sugeng dalu Sugeng rawuh kula aturi pinarak ingkang sekita Sadèrèngipun Tinti Laksana dicara pagelaran Seni Langen Beksa Wirama dipun wiwiti Kados padatan Kados biasanipun Dipun gabyangaken langkung rumiyin. Semoga sedaya mawon kula tu mirsani beksanipun waragono ing dalu menika. Dumateng Bapak Prawit, semoga saged dipun wiwiti. Saronto manunggal lahir ing
terus sing batin terus maju tanpa mundur patut lan kuri romo longgo kala kala cakri es lendrupa tetenguro ugo dadi saronto manunggal lahiring terus segratin terus maju tanpa mundur patut lantak
saya kang rokan cane ya mas eman lamun kone Nun sewu Bapak Ramianto Gendut sekalian Bu Tasmini kula tur jumeneng sauntawis wonten pagelaran seni tayub dipun dampingi ane klebet moro sepuh Bapak Sumaji. Nah, semoga derek jumeneng wonten pagelaran seni tayub. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kirang kumpak. Kok kaya Islam KTP bae. Ah, ya sabar bae. Luang suli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sangat. Dumateng Bapak Lurah sedaya perangkat Desa Sukorejo ingkang kula hormati. Dumateng Bapak Mustika saking Kecamatan Rejoso sedaya kang hormati lan dumateng para rawuh sedaya kakung putri ingkang hormati sugeng dalu sugeng rawuh kula aturi pinarak ingkang sekeca ing dalu menika kula kang paedi sono patik brebek atas nami pramugari tinanggenah kalian Bapak Ramianto Gendut kapuri ngatur wontenipun seni langen bangsa wirama mure saged lestari widodo kali sing sami kala wiwitan ngantos sak cekapipun sak derengipun seni tayub dipunwiwiti sampun kesupen semoga kula dherekaken tansah muji syukur dumateng Gusti kang murbeng dumadi kanthi matur
alhamdulillah berobin ngalamin utawi matur nuwun sanget ingkang sampun paring pinten-pinten kenikmatan sepindah kesehatan saengga saged angrawuhi napa ngadados kajatipun Bapak Ramianto Gendut ing dalu menika. Nggih menika kajatipun dipun wastani ijaban saged, temanten baru nggih saged, temanten dua nggih saged. Lah niki Pak Ramianto kalian Bu Tasmini. Riki serbo nggih kemantenan. Pramila sarabanya sami dipun suri doa restu. Pak Ramianto sekalian mugi-mugi dipun paringi rumah tangga gesang ayem tentrem murah rezeki. Atut runtut selami-lamipun mboten manggih alangan setunggal napa-napa. Nggih. Saged dados kaken-kaken ninen-ninen mimi lan mintuna. Ah syukur bagi dipun tambahi yoga malih. Butas niki nggih, matur sangat. Nggih. Pak Ramianto sekalian anggenipun pasugatan arepi napa kemawon mbok bilih kirang ngresepaken dumateng penggalih penyasami kula kang nyuraken agih papunten ing dalu menika dipun sukani hiburan seni langen beksa wirama utawi seni tayub tujuanipun kapure saged seneng sedaya terutama manten sekalian Pak Ramianto Gendut Bu Tasmini seneng antos sepuh. Amin. Ngedongak nih. Pak Punten. Saklah betul seneng kedah derek tatanan peraturan negoro ingkang sampun lampah. Bih napa? Kula panjenengan sedaya ngiyup ngayom wonten peraturan negoro. Nggih menika tayupan Padang Bulan Ser. Mengke mbok pilih wonten kirang peneripun monggo sami dipun beneraken. Mengke nek kleru, oh Kang Wedi kleru dibenerke. Cerita meniku luwes tujuanipun kapure saged seneng sedaya. Kula kinten, kula mboten perlu matur kata-kata, seni tayub badhe kula wiwiti. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gedok Pak. Nun sewu para sedherek daya ingkang badhe miwiti nampi sampur nggih menika kagungan kersa utawi manten sekalian. Ya,
dah tiro. Pusing.
cukup. Wes cukup sak meneh crito lan lakuku. Aku pamit lilakno rapiku. Gendengipun Pertiwi Gol Ganjur apa Gol Nyaruyin derek mawon mantep pun Pertiwi semoga dados Nun Sewu para sanak kadang keluarga besar Bukas Mini monggo kula aturi ngurmati sas kurmat beksan sesarengan joget bersama manten anyar Pak Bani numpak sepur
kudu eling lan mas mata blara emas di sower yen penai awak ayo ndang dipikir benang lawe klosone amoh yang rager wane dewe aku ya amoh pancenya mono jongono sak lembar godonge garing janji atine sabar sak bendino nyanding beras kutah putih mlayu sapa sing ketayen mbok tangi maru pancen jongono budal dhisik ora ngenteni yen aku digawe becek yuk aku mangerteni pancen nyoto saka kidul rinacekno budaya luhur seni beksan waragono tradisi luhur ana ing tanah Jawa senten numpak sepur mudun ning Kertosono monggo kerso senten numpak sepur dik medun ning Mojokerto niki sepure mundur ayo ke podo noto senten numpak sepur mandap dateng nganjuk setan pas sepur bayar setali niki sepure mundur mandiap tang dua beriki waragono wonten cacah sedasa. Kula aturaken keluarga saking Bukasmini kalian Pak Rame atau Gendut saking Basri. Angga sugal Pak Sumaji. Kalih Pak Siran. Tiga Pak Gunadi. Ha niki Pak Kaji Gunadi saking Dokare. Sekawan Pak Tasmin. Gasal Pak Yanto 6 Pak Parmin Alastowo niki keluarga saking manten kakung 7 Pak Sukiman Jati Loceret 8 Pak Marsono Sumberwindu 9 Pak Warsi 11 Pak Bani niki pinaraipun wonten pagelaran seni tayub kursi dipun bantu Sri Huling Mus Tika Tuban Labut Resmo Lansa Boyopati Marang Raden Wiratmoyo Kangus Prasojo Anandur Branti Oh
katangi pribadi. Wiratmoyo putrane Ronggolawe Adipati Tuban. Yuk Sri Uning putrane Abdi mongso pati nalika ing uni kapupuing madya laga tuk prang agung marang minak jinggo. Janji janji janjiku eling sumadutra ing tias ing so nimasing sun prasopo sinak senan bumi langit tangis yang tias nganteni padang rembulan yening tawang ngono lintang cahayu aku ngenteni tekamu marang
mega ing angkasa nemas son takon ke pawartamu janji-janji aku eling wong ayu sumedhot rasane ati rasa tresno ase yen ing tawangono litang cahayu rungono tangi sing ati lintang-lintang ngiwi-ngiwi wong ayu tresnaku sundul wiyati. Kakung pradongo putrine waranggono kanyaning lumpuk tumprap tenan janji sabar ning ora kasusu sawai jembar-jembar marine lamu-lamu suara suling kumandang suarane mikul sucap piantol antol duweni karep rapi sokumpul ngono ning jongono ben seno ojo ditiru tenang piing siang rem
Karim.